Jawab re, Bayu Pratama iki. Jenenge apa salone? Mbak Pe. Gak nyanyi ta Mas, sampean Mas. Nyanyi yo. Jawab re, Bayu Pratama iki. Kok bengi kosong arek, guys. Lagune podo kabeh ngene iki. Lagune podo kabeh. Perang iki. Bayaran piro sing glondong-glondongi, Cang? Ono doktere, Cang. Dokter Jong. Iki masih duwe calon bawa antar dhewe, guys, iki mah, guys. Langit audio masukan popernya bawa 8 kabel. Oh.
jam. Cok, ada gendeng.